Pertanyaan. Pripun? Iki mesti tak nene kowe engko. Oh nggih. Pripun, Pak? Ayo. Nggih Kewan bener niku nggih. Dudu kuwi. Kewan apa sing apa kucing iki suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Nah, iya. Terus terakhir, Nggih. sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Empe lho. Mesti sing mirsani iki lembate mesti sampean kaya cah mahasiswa. Nggih dikinten kula niku pun nganu kok malahan. Pun gadah anak kok. Hah? Dikinten kula niku pun gadah anak soale kula kan ndek wau mbetok adik. Loh, Mbak Nikan mosok wis duwe anak ngoten kok e. Kula kan nggih mangkel padahal Mangkel urung pantes lek sampean duwe anak urung pantes. Lah nggih niki kula tak teng ngandhap mawon nggih. Lah napa teng inggil kenapa? Soale kula wedi lek jeblok soale niki pun engkrek ngoten. Oh, engkrek ya. Nggih. Pripun? Monggo Mboten penake napa-napa piye ngono penake piye? Aduh, lho tenan to. Ayo. Wah. Nggih, pun. Nggih. Lagi mboten iki mawon. nek sinden kuduan anjlok. Ayo. Alhamdulillahirabbil alamin. Para seniman pun sami mlampah nggih Om nggih. Kula 2 taun niki cangkem kula niku mboten payu blas Om. Nggih. Mbok iki sing halus ngono kok ya. Pripun? Kok nyongam nyangkem iki lho ora. Loh, lah cangkem niku basa kramane napa? Tutuk. Oh, lho mosok tutuk nggih payu. Mosok tutuk nggih payu. Ya aluse, nun sewu kula sampun 2 taun menika nun sewu mboten tanggapan apa piye. Oh, nggih. Kula pun 2 taun mboten nyuwara maksudnya nggih. Ngoten nggih, Om? Nggih, alhamdulillah. Niki wonten kathah sanget jane Om manten ning nggih mboten angsal rame-rame, mangkane malih sing para seniman duh sambat kabeh nggih Om nggih. Nggih. Nggih alhamdulillah niki. Pak jawabane jeneng nggih ngoten mawon. Lah piye ben mantep Pak awakmu. Nggih pun lah. Nggih niki teng Desa Tulungrejo Madiun. Acaranipun Tasakuran keluarga besar Bapak almarhum Tasyakuran. Kasmani. Nggih, Bapak Kasmani kalian Ibu Jati napa? Napa? Ibu sinten? Suji Hartini. Oh, Ibu Suji. Kok Jati piye ta? Nggih, Aduh, Ibu men- Suji nggih matur suwun sangat kagem Ibu Suji kalian Bapak almarhum. Nggih didongaaken mugi-mugi sageta teng sisine Gusti Allah. Sageta munggah swarga lan kagem Ibu Suci mugi-mugi pikantuk berkah saking Gusti Allah. Amin. Panjang yuswanipun. Awet lek momong anak putune. Nggih niki manten. Om. Manten nggih. Manten, nggih kalih kedua temanten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, cepat diberi momongan. Empun. Lek wedok Wis disiki. oh, sampun. Empun. Lek palakrama kan tahun 2020. Oh, nggih alhamdulillah, mugi-mugi gendang tambah malih nggih. Nggih, pokoknya doa yang terbaik, ngoten Om. Aku yang gumun karo sampeyan ning ngatasé sik Gumun SMP kenapa? kelas loro lho. Lek ngendika iso ceplas-ceplos tanpa ngangge. Ceplas pripun to? Kula niku nggih Tetek ngono lho tegese ora beban mental, ora don, ora grogi, ora isin ngono kok iso ngono kuwi piye ya? lah nggih kok saged nggih. Lah sing lakone awakmu kuwi lho kok iso kendel ngono kuwi lho. Lah kula dhewe lek jenengan tangkleti ngoten kula nggih tangklet sinten yo an. Lah iya. Bingung kok. Nek ya elok kondo sampean klebuan ajaib wiwit SD ndek men ya wis kaya ngono Nggih, ampuhe. saniki pon remaja mboten sinden cilik malih niki. Sinden remaja. Sinden remaja. Ngene sampean ya wis duwe pacar? Pacar niku bangsa napa? Hah? Bangsa napa niku? Tuntut gedang kae Nggih. diwenehi sikil loro kopring ngono Nggih. to. Terus diwenehi apa kuwi jenenge Ndas. ndas ngono kuwi jenenge pacar. Oh, ngoten. Dereng mboten gadah ngoten niku. Dadi urung seneng gedang ya? Mboten. Wo Lho, ya lek apik. gedang kula nggih seneng. Seneng? Niku to buah to? Heeh. Seneng. Nggih, lek buah nggih seneng. Ah iya ngono kuwi. ngoten. Oh, oke. Wah, jan elok temenanan. Sing ngajari nyinden sapa to, Nduk? Niki kula alam. Heh? Alam. Alam piye? Alam otodidak ngoten lho, Om. Otodidak. Nggih, otodidak. Ora ngene lho, kaya Nduk Mbak Umi iki sing Mbak ngajari Umi? lak Bu Kesi. Oh, nggih. Sampeyan yang ngajari? Mboten wonten. Reneng.
Mboten wonten wong kula niku niru YouTube Bukesi nggih asline. Oh. Belajar kok YouTube. Oh mboten asal guyu wong kono kene jeplok kok guyu. Ora apa-apa. Cah cilik apa mak kruntel ngono pantes saya, Nduk. Alhamdulillah nggih Om nggih saged. Wah, ngeten iki. Piye Om? Lho, lha pripun? Anggere ora omplung ya. Mbah napa yot napa? Ora apa-apa sampean nyeluk aku. Om ya monggo. Bapak mawon nggih? Bapak mawon nggih? Bapak sampean sak anakku ya pantes. Nggih, Pak Cahyo. Nggih Pak Cahyo. Niki kula janteng mriki niku kula remen banget. Omonganmu Kediri metu lho. Peh, teng mriki kula remen banget. Peh. Iya. Nggih. Lho mboten oleh ninggal asale. Betul. Pak, nggih. Niki kula seneng banget teng mriki amargi sampun ditransfer kalih Bukesi. Ya aja ngrembug ngono kuwi, Nduk. Oh, mboten angsal. Ora oleh saru. Oh, nggih. Nang panggung dipirsani piyai akeh apane sampean sik SMP ngono saru yen ngrembug dhuwit. Ngono. Ya mboten napa-napa, malah kula duduhne ndek wau kan pun ditransfer kalih Bukesi to. Pak, lah niku saged kula damel napa jenenge njupuk cincin gadehan kula. Niki kan kula gadekne to niki. Kok sik SMP kok ya gadekne cincin barang. Lah timbang maling. Oh iya. Lah nggih mangkane sak duwene niku digadekne mboten napa-napa. Apik. Lah wong lencret corona wonten 2 tahun kepungkur lho. Ya ora perlu sambat to, Nduk. Kabeh kan nglakoni. Oh, nggih kabeh nggih disyukuri alhamdulillah. Ora mung seniman pengusaha ya kabeh ya melu gubru kok ya. Sedaya ngrasane. Ning aku ya meling kuwi aja sok ngrembug dhuwit ning panggung. Oh ngoten. Saru, mergo dhuwit iki nomor 6 kuwi. Oh, tapi jenengan lek duit nomor 6. Nomor 6. Berarti mboten penting. Mboten penting. Berarti jenengan lek umpami lho nggih. Umpami napa jenenge? Tanggapan ngoten niku lek mboten dibayar nggih mboten napa-napa? Mboten dibayar nggih mboten. Pamane karo Bu Suci ora dibayar ngono. Nggih. Ora apa-apa anggere mentolo. Lho kuwi lho. Oh, lek kula nggih nganu, kula napa jenenge golek seduluran lek kula. Mboten dibayar mboten masalah. Apik lek ngono kuwi lah kuwi jiwa seni yang sejati ngono kuwi. Ikhlas lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Contohlah saya. Heeh. Gak dibayar gak masalah. Terus? Soalnya pun lunas. Lambene cah cilik malah tekan dindi ora. Nggih, jenengan lek dalang kan pinter. Gitu, Pak. Heeh. Lek umpami jenengan ngemse nggih saged. Ngemse saged to, Mas? Oh nggih, Pak Cahyo Kuntadi ngemse. Lah mengke lek jenengan mboten payu dalang, mengke kula jak ngemse. Dongamu elek men. Aku sik enom pengene payu terus. Oh nggih, ngapunten. MC ora. Maksudnya lek pas jenengan mboten dalang ngoten lho pas kula main ngemse ngoten lho, Pak. Nggih niki dicobi nggih, jenengan ngemse. Ngemse ni sapa sampean? Lho, kula ngemse pakai bahasa Indonesia, jenengan nerjemahke pakai bahasa Jawa. Oh iya, ngejak setelan to ya. Iya. Sepelan wong mboten wonten sepelan teko ngisor niki langsung kok. Langsung to? Oh iya. Nggih, langsung. Ya wis. Aku sing nerjemahne ya. Nggih, jenengan nerjemahke bahasa Jawa ngoten nggih? Oh siap. Ampun bahasa Inggris soalnya jenengan mboten saged ngoten. Awakmu kok eruh. Nggih. Hadirin yang berbahagia. Para kadang ingkang minulya. Wah, pinter banget. Padake cah TK aku malan. Lanjut nggih, Pak. Lanjut. Niki teng desa pundi? Tulungrejo. Tulungrejo. Nggih. Akan diselenggarakan di Desa Tulungrejo. Badhe dipun wontenaken ing Desa Tulungrejo. Yaitu lomba kemerdekaan. Inggih menika Lomba. Tuh, iya toh. Dipun wontenaken lek lomba ya lomba sayembara kamardikan. Wis, sayembara kamardikan. Yaitu lomba menyanyi dan balap karung. Inggih menika nembang kalian balap karung. Balap karung niku tetep balap karung. Tetep. Mosok balapan goni padha ae to. Terus hadiah yang pertama bebingah ingkang sepisan uang sebesar 1 juta. Arta ingkang gunggungipun 1 yuta.
Hadiah yang kedua bebingah ingkang angka kalih yaitu nggih menika manuk puyuh. Manuk puyuh. Manuk puyuh. Peksi pipis. Lah, Tetep kok senes burung uyuh lho nggih. Lah ya Kok peksi. pipis? Peksi puyuh. Nggih, peksi puyuh. Hadiah yang ketiga. Digawe-gawe cah cilik aku asem. Terus piye? Burung betet. Bebingah ingkang angka 3 nenggih peksi betet. Wah, hebat sekali tepuk tangannya Pak Bu. Ngoten niku iya. belajar teng pundi jenengan MC ngoten niku? Maling. Nggih nganu napa? Pripun? Napa? Belajar itu. Nggih. Lu ngoten niku mboten perlu belajar anggere iso bahasa Indonesia, iso basa Jawa mesti iso Bahasa Jawa. nerjemahke. Wah, jan tak niku. Tak Napa jenenge? Napa? Uteke jenengan tak. Utekmu dhewe kuwi. Karo wong tuwa ngutek-ngutekne. Lah, kula kan tasik alit. Oh, iya. Dadi nggih plegak-pleguk bahasa Jawane. Niki pripun? Kula dikengken napa, Papa? Ayo nembang mosok kon glundung ning kono ora. Lho niki wonten itungane kiambak lho, Papa. Hah? Wonten hitungane kiambak. Bakmu nyeluk aku mulah malih. Mau om, bapak, papa. Nggih mboten napa-napa to, nanggep anak kiambak mawon kok. Oh iya. Nggih. Saiki nembang nduk sampean. Lek nyanyi 75.000. Lek joget 150 niku sikile mawon. Ora lho kowe iki sinden apa rampok? Kok iso Pripun niki digenahne lek wonten ingkang nanggap mengke kan kersane person. Mbak nikan tuku hargane berapa gitu loh. Lah kan wis dilunasi karo Bu Kesi to. Lho, kula lek menawi wonten sing ngejob malih. Ayo. Lah hitungan kuwi kan mburi lek ning kene kan masuk Bu Kesi kuwi hitungane. Oh, dadi niki pon, sampun niku wae. Tapi kan kula jelas nih. Jelas ki apa? Jelas nih hitungane. Heeh. Lah nggih, makane niku lek ditotal 3 juta. Bah, kowe iki hitungan to. Aku mak padakne wong ra mampu no piye. Wis nembang sik. Nganu Pak, ampun repot Pak. Hmm? Ampun kedik-kedik Pak, ampun kedik-kedik Pak. Tak DP 1000 sik nyoh. Ndang nembang. Lah 1000 niku digen apa Pak? Iku 1 juta kurang 1000 ya ora dadi 1 juta kok ya sampean ki ya. Lah 1 juta kurang 1000 barang wis ora usah dibayar nek ngono malahan. Urung kuwi kan nggih pemanasan sik. Nggih, Saya gede, saya gede. Oh nggih. Manut. Niki nyanyi nggih Pak nggih? Nyanyi sik, Nggih, sing halus riyen. Heeh, apa pamane nduk niken? Wonten pamundutan wau saking pawon. Niku wau pamundutan. Ibu-ibu sing masak to? Nggih, ibu-ibu sing masak. Wau nyuwun lali janjine. Terus gubuk asmara. Terus Ana neh sing masak ning mburi mau ngersake lungiting asmara. nggih niku, nggih kembang rawe. Nggih niki nggih dipinangkani setunggal mboko setunggal. Nggih. Lagune ninggal katresnan, Pak. Wah, ngangge bawa ora, Nduk? Nggih. Wah, sip. Bawane apa, Nduk? Niku mawon. Aja turu sore kaki. Oh iya. Suarane serak ono ngarani 3 juta lho, ora. Lho, 3 juta niku sak sawerane kok. Oh iya. Panggah wangsulan ae. Cahi. Nano. Semono. Nggih. Pripun Pak, sae? Sae? Saya apa nih rung muni apa-apa kok sae lho. Sampun niku wau sampun. Sing ndi? Niku wau kula sampun nyanyi, Pak. Urung mbok semene kabar nek sing krungu. Batin kula pun nyanyi kok. Oh, dibaten. Ya wis nganggarane tak baten kowe, ora. Nano. Semono. Aja turu sore kaki. Jos suarane gandang tenan. Nino iyo. Itu.
Cita-citamu pengen dadi apa to, Nduk? Kula cita-citane pengen dados dokter. Lah hubungannya apa karo nyinden? Lho, nggih mengke lek doktere mboten payu nggih kula sambi nyinden, Pak. Apa enek tinone sing jenenge dokter kok nyambi nyinden ora Lah kan aneh. biasanya dokter niku lek minggu tutup. Heeh. Nggih, mengke lek jenengan sawayah-wayah sakit, priksa tenggen kula mawon. Oh, ngono. Priksa tenggen kula niku toh nggih wonten hadiahe. Jenengan rungokne nggih, Pak nggih. Heeh. Lek umpami sakite niku sedang. Heeh. Maksudnya ringan-ringan kados batuk, kados pilek, kados panas. Ngoten niku hadiahe sepeda hontel. Lho, penak to? Welok men kuwi laris mesarane ngono. Jenenge dokter terkenal kaya kok. Heeh, lek penyakitnya berat, Nek Paman. penyakitnya sedang mawon kados napa jenenge panu terus mari ngono nggih ngoten-ngoten niku sing sedang ngoten niku hadiahe sepeda motor. Sepeda motor. Nggih, lek Walah penyakite berat kados ginjel operasi napa jantung hadiahe mobil, Pak. Lah Malahan bingung nggak kowe lek dadi buka dokter yang praktekan ya. Praktek ngarepmu ditulisi dokter Sido Ludes. Lah kok saged. Lah iya mosok pasien iso dokter dinae baik mobil barang. hati. Nggih, langsung dipateni jlek langsung digawa tenggene anu kuburan iya. ngoten. Mesti Ya wis, mobil. muga-muga iso dadi dokter temenanan sampean sing Amin. apik. Nggih, ngono. nggih. Ya. Lek duwe liwat sinden terus akhirnya dadi dokter. Amin. Apik. Terus nano Sandang kelawan pangan no nano iya iku nino nino wong malek sabarana rimo nah elok luar biasa lancar temenanan Nduk. Alhamdulillah. Ampuh bajute apa Ninggal katresnan. ninggal katresnan kok garap jaranan lho ya. Siap. Jogete aja nganti lali sing apik. Hop. Ayo coba. Nyonya sik ngomong nyepelekne dhuwit 1000 nyonya. Loh, mboten nyepelekne niku saged damel. Nyonya iki sik nyo. Alah mboten. Mong njalukmu lak 75 to. Mboten. Ora iki lho nyoh. Mboten kula Lahir mboten batin guyon. kok. Mboten kula mboten guyon, Pak. Lah terus mboten lah ya mboten guyone tenanan ta tegese. Mboten kula lek apa jenenge nampani dhuwit niku kados gatel ngoten niku lho, Pak. Lah ya ben ra gatel tampan ana kene. 100 ta njalukmu? Mboten pun, mboten. 100 nya. Kula wau namung guyon.
guyon, Pak. Alah tenanan iki kok, Tang. Mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa. Lek jenengan peksa nggih mboten napa-napa, Pak. Heeh. Oh, sik alon-alon. Langsung mak berabat wae. 100 ya. Ya, iki rene sik Cahyu, rene. Ha. Eh. 100 ya. Nggih. Nah, iki pira? Niku 50.000. Nah, iki pira iki? 50.000. 50 karo 50 pira? 50 kali 50 100. Nah, ya nyong 100. Loh, niki ngaten tasik 50.000 lho, Pak. Sampeyan tahu belajar matematika? Nate. Nah, ini lho, sampeyan kok ora mudeng-mudeng to. Sing pinter to karo dhuwit. Iki pira? 50.000. Nah, pinter. Iki pira? 50.000. 50 tambah 50 pira? 100. Nah, iya. Lah wong niki lho nganu, Pak. 400. Kok iso? 200 niki no, Pak. Kok iso? Lah niki pinten? 50. 50. Lah niki. 50. Lah niki wali niki. 50. Niki. Heeh, iki 50. Lah nggih lek dijumlah pinten? 200. Lah nggih niku 200. Lah ya aku malih koclok ki piye to iki? Kok bener kowe? Heeh. Nyong ki tak kei dhuwit 100. Ning ada pertanyaan. Pripun? Ki mesti tak nene kowe engko. Oh nggih. Heeh. Pripun, Pak? Ayo. Nggih Kewan bener niku nggih. Duduk kuwi. Kewan apa sing apa kucing ki suarane piye? Meow. Nah, kirik suarane piye? Nah, iya. Terus terakhir, Nggih. sapi suarane piye? Mo. Moh ya wis. Ndeng nembang ngono. Loh, ulangi mawon mboten napa-napa. Jenengan Iya. ulangi mawon mboten napa-napa. Suara kewan ya. Nggih. Kuwi suara apa ya? Nggih. Kucing suarane piye kucing? Mau. Nyapa dadak kok tutupi urung metu arek tutupi. Loh, mboten nutupi. Benakne napa bros niki lho. Oh iya bros. Kucing suarane piye? Oh iya. Terus jaran suarane piye? Miau. Ah iya. Terus mbek suarane piye? Be. Ah iya. Terus sapi suarane piye? Mau. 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 Oh sapi koclok kuwi. Ya nyanyi. Lho jenengan mboten ngertos. Ngono ya. Jan nyah. Niki saestu Pak Cahyo. Nyonya tenan iki lar batin. Saestu Pak, ya ampun. Pak Cahyo yang Itu tak tutuk ya apa niku. Pak Cahyo yang baik hati, yang Nanya. sangat-sangat. Ya Allah Ampani. Pak, mugi-mugi jenengan laris Pak. Lek pun laris ampun supe nanggap kula nggih Pak nggih. Kok iso kon nanggapi lho rumangsamu. Wong aku karo kowe padha haus tanggapan iso kon nanggapi lho. Le omong ki lho syukur jeplak ya. Matur suwun nggih Bapak. Ning jogete sing apik. Oh siap, matur suwun nggih Bu, Bu Kesi. Ya, nduk. Nggih. Ingat sih. Cah semono wis ya lah elok luar biasa tenan. Nggih. Niki buka celuk nggih. Buka celuk, oh iya. Nananana. Yo. Nangis sajroning atiku. Para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Welok tenan nduk jogetmu, walah jos tenan. Weh, Apa arti tepuk tangan kalau tanpa saweran? nyonya tak tambahi nyo. Aku lek kadung senengi karo wedok nyonya. Tambahin neh nyo. Ya Allah. Nah. Saestu niki Pak. Ora piye to? Mengke pas teng ngisor jenengan tagih. Ora, ning enek pertanyaan neh. Pripun? Ya ning jawabane cuma Pak. Wis to, pokoke angger jawab kodhok. Pripun Pak? Lah jawab polamu kaya ngono to sinden. Oh, kula niki saking semangate nderek jenengan. Anggere jawabanmu kodhok, kuwi mending entuk dhuwit. Siap. Ah, ya. Kewan apa sing Kodhok. Oh, sik rung rampung yo. Sih, Pak. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, aja dijukuk, enggak boleh. Ben kene. Nah. Kewan apa sing iso disuweke? Kodhok. Ada. Wis ta? Nggih. Kowe dhuwit karo kodhok milih ndi? Milih duit. Pinter lek ngono kowe. Ya. Wong ten napa milih kodhok, kodhok mboten wonten teng mriki kok. Iya, ning anu dimanfaatne ditabung ya. Nggih, Pak. Aja kakean tuku barang-barang sing ora penting. Nggih mboten niki kula tabung damel sangu. Manajemen seniman kuwi sing apik yen pas rame ngene iki ditabung. Mulai pas poso utawa sepi tanggapan dibethok nggih urip ngono. Oh, ngoten nggih, Pak. Matur suwun sangat nggih, Pak. Pak Cahyo ya ampun, Pak. Aku mesakne karo sampean iki. Teng napa? Njoget nganti dolon keringetmu lho kotok Wah, kabeh. niki mboten ten napa niki tasik level terendah niki. Kuwi lho. Apa iki jenenge nun sewu? Nggen pasuryanmu kuwi delok to keringete wis sak grontol-grontol. Walah niki pun mboten keringet niki pun. Dilapi nggih tisukunya. Ah, mboten usah. Heh? Niki malah keringet-keringet berkah, Pak.
Oh iya. Pripun? Malih nggih Pak nggih? Malih. Oh, boleh. Nggih, boleh. Level-level terendah ngono kuwi ndak. Kurang rampyak. Rampyak ora. Ukuran 120 ngono Mas. Kecepatane. Kecepatan. Oh, lah tembangnya apa? Tembangnya monggo. Loh, iki mau ana pamundhut saka panyuwunan utawa pamundhut saka Bapak HR Joko Waluyo SH. Nggih. Ngersakake gubuk asmara lewung karo sesideman. Iki mau ana tindhi 200 tak kene kowe. Dadi iki mau dhuwit saweran, ora duwit dhewe. Oh, ngoten nggih. Berarti niku kudu dipinangkani, Pak. Iya, ngono kuwi. Napa mawon mau lali janjine? Hah? Napa? Gubuk asmara liwung karo sesideman. Oh, nggih. Nah, karo ibu-ibu ning mburi ngersakake lungiting asmara. Oh, nggih. Apa sih wis bebas sampean? Gubuk asmara mawon nggih dijaranake. Sik SMP mosok nembang gubuk asmara. Lah napa sing sae napa? Pun manut jenengan mawon. Ora kok sampean apal jan gubuk asmara? Nggih, apal niku kan lagune Cina to asline, Pak. Kok iso lagu Cina? Yen li. Oh iya. Yen li aku kali ngono, Pak. Cina niku. Iku bau kai. Biyen apa Iya. Li Cheng Sui. Li Cheng Sui Taiwan. Aja. Enggak boleh. Loh, lah jenengan kan sing ngajari. Wonten En- Taiwan ngoten barang. Oh iya, Li Cheng Sui tegese taline kenceng men iso ndalangi suwi ngono lho. Taline iki lho ben kenceng ngono ya. Oh, ngoten. Oh, ngono kuwi. Tali Cheng Sui. Oh iya. Tali kenceng. Tali kenceng napa, Bang? Ben lek ndalang iso suwi. Iki lek dikencengi kan gampang luwe ngono kuwi. Siap. Ya wah jan iki cah SMP kaya ngene. Ayo, Ayo, si SMP wis dolanan li. Ayo. Pripun? Ora kuwi mau lho. Yang liwat aku kelingan mau kok. Nggih. Lagu Cina. Oh iya. Yo lek ngono diaturake ya gubuk asmara. Diaturaken, nggih. Gubuk asmara langsung niki, Pak. Langsung, oke. Sing luwih galak neh lho ya sampean. Sing luwih galak. Lek aku rung aja mandek, Mas. Ya aja ngono. Lek nganti semaput iki rayan sing gawekne napas buatan lho. Yo, gubuk asmara Niken Salindri. Ya yuk. Sumangsa. Wes, mandeg ning rest area sik madang ya. Salahe yoga kok tantang. Semengge-mengge sampean dhewe to. Alah mek sakmono kecil. Pimpinan ki Cahya Kuntadi campur sari apa ki? Kidung Mangkara. Napa, Pak? Entekno. Kidung Kara. Apa? Madang Kara. Madang Kara. Madang dhisik. Apa wis sakmono. Napa, Pak? Yo, entekne yo. Asar. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Pripun, Pak? Podang kuning. Oh, nggih, siap. Tekno kan. Ken, Pripun? sampean pengen entuk akeh? Nggih. Muduna kowe lho nggen penonton nang ngarep lho. Dadi ben remuk pisan kowe. Saestu, Pak. Aja, man. Neng kono wis diparani kok ya. Siap. Niki dintekne riyen nggih. Iya. Wah. Siap Bu Kesi. Pripun? Oh, nggih. Salah Bu Kesi. Nggih. Siap. Pak Glontor ngopo aja lho. Piye, sampean penyangoni apa piye? Kok mangsaku? Tak kira penyawer bae mek kei mic. Catatan saja. Hey!
dadi. Oh, eyange rawuh eyange ya. Duh. Eyange rawuh, ya ampun. Niki sinten sing rawuh niki? Mbah sinten? Nggih, Mbah sinten sing rawuh? Namine Mbah sinten? Alah. Oh, Mbah kok ya ngerti mik barang kok, Mbah. Tes. Nggih. Mbah. Namine sinten, Mbah? Mike bosok. Cek. Niku sinten? Karo nika lho, karo Bu Suji nika lho di nika lho. Kudune digambu Ibu Suji mari pisan. Ayo. Nggih. Apa niki? Jenengan bareng asma Bu Suci. Nggih. Matur suwun Bu Suci. Lagi iki demit tak seneng dhuwit. Piye kuwi? Bu Suci. Mboten maringi malih. Weh, Nggih, sampun. Matur suwun Bu Suci. Dremes ora. Kula matur suwun sanget. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bah! Oh, ya Allah Bu Suci. Jenengan teng napa niki wau teng mriki jenengan teng napa? Teng napa? Oh ningali kula. Jenengan katang kalih kula, Bu. Oh, ya ampun Bu Suci cantike. Ken. Kowe mung nyuwun dhuwit Bu Suci kelingan ra? Mau nyuwun dhuwit. Kula mboten nyuwun dhuwit tok. Hah? Kula mboten nyuwun dhuwit saestu. Ora. Dadi lek dina ya mau. Loh, nggih, mboten napa-napa. Loh, Lah niki wau Bu Suci. maringi Apa dhuwit karo maringi kula? sampean. Heeh, maringi. Mila. Hmm? Lah pundi dhuwite? Hah? Lho Sampun kok to? tampa kok urusan mau kok. Wah. Oh niki saking panjenengan, Bu. Oh, Ya balekne, ampun, Bu. balekne. Kan wis sadar saiki, dibalekke. Ndang. Lah mengke timbilan Bu Suci. Malah tukane. Ya ampun Bu, matur suwun nggih Bu. Janjenengan kok cantik keram, cantik lahir batinnya. Semoga panjang umur, sehat selalu. Mugi-mugi saged nimbali kula malih. Nggih. Mboten usah wayangan, mboten napa-napa, penting kula mboten napa-napa, nggih. Nggih. Jenengan katut napa mboten? Kok sik Katut. kok rawayangan rumangsamu lho. Lho, ampun nggih. Sampun Bu, nggih. Nuwun pamit. Pamit teng pundi Bu? Oh, kula terus napa pripun? Oh, mboten. Griyane pundi niki? Oh, nggih. Oh, niku griyane jenengan ta, Bu? Ya ampun. Lah kula wae kok mboten teng mriku. Lah kowe nang sekolahan. Kula wae teng mobil kok nggih. Nggih, matur suwun nggih Bu nggih. Sehat selalu Bu Nggih, Suci. hati-hati Bu, nggih. Ya. Mboten supe dalane Bu? Nggih. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nggih. Atas-atas Bu, atas-atas. Iya. Nggih. Hah? Lah kula tumet mengke sing nyanyi sinten? Ken Nyuwun pamundutan napa, Bu? Nyuwun pamundutan napa? Oh, mboten. Nggih, matur suwun nggih Bu atas-atas. Pripun Pak Dalang? Kowe aja kaya ngono harus nanggap. Tak plinteng lho suwe-suwe ora. Lah, lah teng Aku kan ya dadi rombongan malu isin ngono kuwi. Lah teng napa? Ya sing sopan mosok karo sing nanggap ngono kuwi. Lah sing sopan niku contone pripun? Contone Matur pripun? nuwun nggih Bu, panjenengan sampun paring rezeki dumateng kula. Mugi-mugi pikantuk piwales saking Gusti ingkang nyipta jagat alus ngono kuwi. Matur suwun nggih Bu nggih. Mugi-mugi kemenjenengan dipun paringi panjang umur. Pikantuk panjelasan paling Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kene kan. Kowe wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono. Dereng nate. Nggih, aja sampai ngoten lho Aja Pak sampe Dalang. iya. Nggih. Elok semangatmu luar biasa. Alhamdulillah. Elok, Jos. Ning perkara pamundhut engko dibacut ning nggen gara-gara. Siap. Mergo Piyai Madiun ki mbok menawa rada beda karo daerah liyane, Oh, gitu. ngoten. Nggih. Lagu ya seneng, lucon ya seneng ning ya sing jenenge lakon ora nate ditinggal. Nggih, niki nggih pun dalu niki Pak Dalang nggih. Niki pun jam 8 isuk, Pak. Jamu rusak kuwi ora. Nggih, pun. Kula Nggih. tak madang riyen nggih, Pak nggih. Nggih, darsik. Sego pecel. Madang kara. Matur Yo, yo. suwun. Nggih, rerakit.